kelor sugeng siang ki aku neng Imogiri neng gone Mas Suparjiono. Ngendi Mas desa ngendi Mas kene? Payaman Selatan. Payaman ya. Payaman gitu lho te 03 iki ning te tukang apa iku Mas Sangkris ning warangka neng kene istilah ngenjing nggih. Iki keris warangka Brangkah Jogja kayune Cendono Jawa. Delok carane ya dadi akeh sik do tuku rongkon ning aku iki Mas tampan iki Mas. Akeh sik do tuku rongkon ning aku do ora ngerti le bolongi nganggo alat apa wae ya. Kuwi nganggo apa Mas jenenge graji. Akeh dicopot bandari sik men supaya iso anu. Ning bolong gampang. Kira-kira ya 10 menit tekan 15 menit iki. Engko sarang tak persingkat. Tak cepet video ini. Ayo apa tukang niki longko wis anto ning ora samben kono to. Teng ning si paling akeh ya ning kene ning Jogja ning Solo. Nanti ini Kediri ya Mas ya. Kediri. Iki dijajal nganggo keris apa Mas iki? Brojol. Nah, keris brojol. Keris Mataram. Nah, terus tibur kae mau ning rungone-rungone blas to. Tibur. Terus kuwi nganggo graji dawa cilik jenenge ning ngarani ngene segrek. Iki ndak tak pesen khusus kuwi. Nah, graji nanti yang ae. Kuwi mirip apa mata gergaji ini ngono to Mas, gede banget to. Terus kecil itu menu rapat ya slot nih. Wis pirang tahun Mas nganu gereja ning ngene iki? Apa nganu ngenjengke keris nih? Manjing keris 08 sama. Wah, sih. Sih umur piro tahun sak mono? Kisaran 15-16 tahun. Mana? Ini sih namanya kerja nih orang gini. Iya Mas, iya Mas, dapat balik nih. Oke. Oh iya. Soalnya yang tengah ricangkring. Oke, aku ricangkring. Tadi apa? Pesi. Pesi ini pas yang tengah ya. Tibur. Ya kayak wong tuku warung kono ning ngono ning ora ngerti carane bolong niki terus ora duwe alate dadi ya susah. Dadi apa iku mesti dadak kon apa bolongke ning tukang. Nah, repote ora kabeh tukang, ora kabeh kono ana tukang ngene iki jenenge tukang meranggi ning arane ya Mas, tukang meranggi ya. Meranggi niku kan sing damel warungko. Oh, ning ngene iki tukang apa? Tukang mancing. Nah, iki tukang mancing keris. Nah, iki Mas Parsiono saka awal tekan akhir garap men perkerisan wis dhewe wis ngono wis cara anu wis expert wis ahli. Mergo kawe cilik dhewe kampunge kawe cilik ngono to apa sekitar ini do produksi ini kabeh to. Thank you.
Terus dipas karo bonjone. Gaji biasa. Ditatah kayu biasa ya, Mas? Tatah kayu biasa, tatah ukir nih kok. Tatah ukir. Jadi mengalir mungkin untuk merapikan lubang dalam. Ini pakai bolongan sih jeru. Pakai. Ini namanya kalau sini wali. Oh, itu jenenge wali. Kaya cek memperlebar yang dalam juga bisa. Boso cowe, Mas. Juga bisa. Nggo boso cowe. Ngrapekke bolongan jeru. Nah, terus dimal nganggo pensil, nganggo pulpen, ballpoint. Men supaya iso pas persis karo anu konjone. Nah, terus dilapekke nang nganggo tata. Sesuai karo garis iki wis di garis kang gugur poin mau. Berarti nek wali kuwi kudu ngene Mas, pesen khusus ya, nggawe dhewe ya. Khusus. Ora ana wong ngatel kuwi. Gunane kan untuk kagem ngarep kalih mburi kan saged. Heeh. Dadi landepe ngarep mburi. Nggih. Nah, guys, mulai pas to kurang sithik pangapunten.
Nah, fungsine wali iki berarti vital banget ya Mas, nunggu ngurusi isi ngono teman jeru to. Menggerakkan yang kami bikin bisa sakit. Ini tuku nganti pira Mas paling nih? Satu sewu sekitar 70 sampai 100 Pak. Tinggal alat itu. Nah, gue wes wes iso pas neng anu neng rongkone. Saya dipasang gandare. Gandar kurang longgar. Nah, gandare kurang longgar. Gandare dibuka dengan ya alatnya apa meneh Mas jenenge? Niki cantik. Nah, iki jenenge cantik alat iki niki. Nah, iki alat khusus iki ra ono sing dodol. Fungsine nggo ngono kae. Nah, kae. Dinggo ngelongi kandele kayu gandar jero. Men supaya nek klebonan terus iku cukup. Ya ngono kae. Jadi para sedulur sik pengin ngenjeni pirsa ning kene Mas Parjono. Monggo takeki nomor telepone men supaya iso kontak dhewe. Koe kan tadi dicoba di nah wis cukup to. Mau kan sesak. Kan orang ngerusak ning bila. Ora ning bila. Iki dilip meneh nganggo lem biasa Mas lem apa Mas jenenge? Alteco. Dirapekke terus mau dipasang meneh ning warungkone. Kan wonten bilahe kan saged ngatur untuk condong lelehipun kan. Condong lele ini miring karo anu nih, miring kemiringan kerise jadi supaya iso pas karo gandari. Ini rano kerise waton gawe bolongan ya kadang sok ora pas ya Mas. Nggih. Kan oke tergantung wilahipun wonten dapure kan oke benten-benten. Nah iya. Nggih gandari dipasang meneh dilip nganggo lem. Nanti kok dise di tambahi ditambal nganggo bubuk kayu ini mau men supaya tambah kuat atau rapet. Nah ini tadi ini ndelok asli Mas. Nah, ini wis pasang rapi keris ning warung kop Beranggah Ngayogyakarta. Nomor teleponnya berapa Mas? Nomor saya arep sapa saya arep pengin hubungan karo jenengan. WA. Oh, WA ini berapa? 082. Heeh. 133. 133. 433. 433. 200. 200. Nah, iki monggo hubungan dhewe langsung karo Mas Parjono. Matur nuwun, salam.